Matur kunjunganipun Mas Kenyit kalian Budi Suhin diaturi tindak panggung. Ya, ya ja. Yo kanca ning kisah gembira ale-ale Teko wis dipiloro. Ngopo piloro kepiye? Ha teko-teko kon joget polahe. Lah yo monggo aku ku nek joget menjiwahi karo tukange kendang. Ha. Kendang ngene ya kudu ngene, kendange ngono ya kudu ngono. Ngono kok digathukke ning aku karepmu ngopo? Lah nek ra gathuk. Ngene-ngene kok cedhake aku. Mumpung Mbah Walo ya ora melu kesempatan dheke kuwi. Ngene Le. Piye, Le? Mbak Cangik kok Le, sorry. Ngene Mbak Cangik. Ki mu Mbah Waloyo wis pasrah karo aku. Nggih. Pokoknya bojoku Suhin, njaba jero tak pasrahke karo kowe. Nah, ngene iki. Dadi wektu wengi iki musibah membawa berkah. Kok musibah membawa berkah piye to? Kok isa-isane musibah. Umpama Mbah Waloyo ora lara, aku ora tekan kene yakin. Paling tidak saiki aku becak ning lor kulon Malioboro. Lah sampean ki paling ora ya ndongake Mbah Waloyo. Muga enggal sehat. Jenengan neng kene iki aja malah seneng, kudune malah susah. Duh, Mbah Waloyo malah lara. Ngono kuwi kok malah batinku ndongake ora kudu tak lairke le. Dadi batinku ya ndongake Mbah Waloyo. Mugi-mugi Mbah Waloyo jati temaing Waloyo, Waloyo nirmala jati. Amin, heeh. Iso pulih sejati uni. Gek mentas ning panggung neh ora ning kamar rumah sakit. Nggih, leres. Iya. Aku ki ndang Mbah Waloyo nek percaya. Kapan mau? Ning rumah sakit. Kapan mau endang ki kapan? Wong aku ki nunggone Mbah Waloyo ketmu bengi tekan sore kowe ora jedul. Esuk mau aku takon Mbak Suwin nganti lagi ning kamar mandi. Lah, aku ngundang Mbah Waloyo. Ya bener. Mbah Waloyo takon karo perawate. Niki fungsine infus niku napa to, Bu? Ngoten. Niku nggih nambah kesehatan, Mbah, kali nggih nambah stamina. Heeh. Suster iki lunga copotan Mbah Waloyo duwe blok. Kesusu kok. Kesusune pengen mari. Semangat kuwi jane ya apik banget. Semangat paling. Iya. Kula nuwun. Ngaturke kula nuwun lek Kenyit Desuhin. Heeh. Ngersani warga masyarakat. Nggih, nun sewu. Ngaturaken nuwun kula nuwun sanesipun warga masyarakat wonten ing padusunan Kelenggotan. Nggih. Kelenggotan wonten ing dalem menika adicaranipun menika merti dusun nggih. Nggih. Merti dusun. Wayangan. Alhamdulillah mugi-mugi kanthi panjenengan ngluri budaya Jawa ingkang adiluhung wonten ing tlatah Ngayogyakarta Gusti tansah njambangi. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Kula dongake warga masyarakat Kelenggotan riki ingkang sepuh pinaringan kuat iman panjang yuswa. Amin. Tutuk le momong putra wayah. Amin. Sangsaya kuat nggih ibadah. Putra wayah ora putra wayah. Putra wayah. Cecakno le. Putra wayah. Putra wayah. Nah, ora putra. Lah ya Putra putra wayah. R. Aku ki bar dites karo Bronjong. Nah, ora kena saru ta aku krungu. Ora. Ora saru. Ana momo diwedok aku ora muni aku ya ngono. Ana momo diwedok nyet aku ora arep muni aku ngono. Anggere engko pisan-pisan muni saru toe gulu lho mau. Aku mak teratap ngundang opo. Gulu pitik. Mbak Cangik wis ngendika aku nek kenyit saru kon push up. Push up ora masalah sing penting ana lemeke wae. Ya ora. Lho iki ora saru lho. Tegese lemeke karpet lho. Mosok push up kon ning lemah rak yo. Ngene lho Mas. Sampeyan tak kon push up ki men jumbuh karo asmamu. Kenyit ki nek cilik. Nek semene ki ora kenyit. Lah, kenyot. Nah, mula tak kon push up karo jenengku le. Lah, elek-elek ngene iki kenyit kuwi merek ndas.
Oh, ndas sapa? Yo tekse kowe tau ning Bangjo to? Heeh. Ning Bangjo kae ra abang do mandek to? Heeh. Nggo motor tulisane KYT kae mereke kenyit. Kayak merek helm. Lah yo Kepanjangannya ora kenyit Lah, yo. apa? Ora lha yo wis KYT. Lah yo KYT iki kenyit. Ora. Iki Ngeyel. ngene nyet. Kuwi Merti dusun iki Heeh. pirang padukuan utawa pirang RT iso bayenge kaya ngene. Pira pira? 8 RT. Kleru. Lah pira? 10. 10 RT. Heeh. Kayak iki kumpul dadi siji. Iya. Kabeh saiyek saeko kapti. Nggih. Alhamdulillah guyub rukun warga masyarakat. Iki terus karo Kelengkutan. mengeti panjenengane Bapak Dukuh ingkang sampun purna tugas. Oh nggih, kalau wingi tanggal 16 Juli 2026. 26. Purna tugas Pak Dukuh asmane Dukuh sapa mau kae? Lah, Nak catet lali ora? to? Heeh. Lali Lah kok mesti. catet ora? Ning HP kok sik tak. Sik. Wong kok Nah, Oh Pak Sadali. Pak Sada. Lipori. Linopori. Oh, lah cetane niku. Kowe iki muni ri karo li ya padha wae kok le. Pak Sadari. Dedak gayane iki nyetak-nyetakke. Alah ngene-ngene ya bojomu. Ah. Ya. Ya ora enggak aku. bojo wakil Nek ora marep apa. ngayahi kepiye lho kek wong gedene kaya ngene iki. Nek Gedhe kae cilik dhewe iki dhe. kowe ra mancing lho. Kowe ra mancing lho. Kenyek kuwi mau Kok nek kenyek iwake cilik. kena kabeh. Aku ora mancing, aku njolo kok. Gede kok cilik. Tegese iki gedhe awakmu ning cilik angen-angenku. Iya. Matur nuwun sanget awake dhewe iso tekan kene. Alhamdulillah. Pak Joko Sing ngaturke gawe panuwun Pak kersane Pak Joko. Nggih, matur sembah nuwun sanipun Pak Joko Laksana. Ingkang Ingkang sampun dalemipun. kepareng nimbali kula sak kanca sowan wonten ing papan menika. Mugi-mugi pinaringan lancar rezekinipun. Amin Pak Joko. Piyayi iki nek sugih rezeki ketingal Bener. gagah Pokoke witeksa. anggere asmane iki Pak Joko. Joko, Mesti kok sukses sukses. ya. Ayo. Kuwi mau. Ning kok iki Joko iki Ora lah nek jenengmu ki Joko sapa? Joko Gemblung. Iya. Kenyet Joko Gemblung. Lah kok Joko miliarder kok iki dadi Joko mengkeret iki kok. Ayo wis terima-terima no. Sungkem kae Pak gurumu lho kae. Niku niki to. Pak Pardi Kucing kae. Pardi kucing ini Kucing niki mboten usah disebut. Pardi angkringan ngoten to. Oh, Pardi Kucing. Pardi kucing nggih. Babale madu kucing pripun Pak? Disae to. Nah. Nek ora bener sing bener kae iki. Ugi matur nuwun sanget panjenenganipun Bu Endar. Wih kanca kula wiwit riyen. Niku Niku kanca perias. sampean to. Walah ya Allah. Wis apa-apa diparingi. Muga-muga panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Lancar rezekine. Amin. ya toh. Kuat iman, Islam lan ihsan. Lah kene iki yo tembungmu ki kok ya Gini. apik men to nyet. Nek waras ya apik ya dia. Aku ki ngene le. Wong urip ki anane mung ibadah karo ibadah. Ibadah ki ana werna loro. Apa? Siji kuwi jenenge ibadah makdoh, sing peloro ngibadah muamalah. Makdo ki apa? Makdoh ki contone salat. Timang wektu ki makdoh. Makdoh. Wajib ya to, pakem. Heeh. Muamalah ki selawatan, serokalan, terbangan kuwi muamalah. Iya kecak nglakoni. Eh? Cak nglakoni. Ora. Iki kepiye to pinter kocak kok. Penting wis omong wis rampung. Ya. Lakoni penting iso ngomong wis entuk rezeki kok. Ki diaturke. Nggih. Ya, lancaran bersih desa. Ya, ya wajib. Enggak. Ya. Diaturke Mas Pak Pardi Kucing ayo Nggih. dipawani. Wiro swara kok. Heeh. Lah kene ra jaglan ora jatahe nyinjen ya to. Engko tak tambahi 50 wis. Ora gayamu. Apaan? Nah, apan ora Iki aku alpan. Wis oleh Tevan lho iki ora sembrono kowe Mbak Cange. Iki. Pira? Tak buka iki. Saka sapa? Aku nang kene iki ya penggemarku akeh rumasamu ora apa piye. Ora saka sapa gayamu lho. Saka Pak Ragil Marsino. Daleme ngendi daleme? Kuwi piyayi Jakarta ning asli lenggahe ning kene ning wilayah Lenggutan kene. Iya. Iki alhamdulillah nomor rekeningmu isih wingi kae to Kang nggih Mas aku ngono. Tak TF 1 juta. Nane. Iki. Alhamdulillah. 1 juta kok nule gur 5 to? Eh? 1 juta kok nule gur 5. Iki rupiah kali dhewe. Dadi nek rupiah iki tambahin 002 ngono jenenge 1 juta rupiah. Lah sing gemblong ki sapa iki?
Lah piro to kerjane iki? 100.000. Oh ya alhamdulillah disyukuri Mas ora meneh ora didung kok. Nek Iki- 1 juta rada nagih ya. Kowe iki ya bener transfer 1 juta. Ning isih diutang 900 kuwi dicicil lagi 100. Lah kok ngerti? Lah iya, mau bareng transfer aku kok. Oh Pak Ragil Marsino iki. Oh ya alhamdulillah. Berarti kowe engko nambahi 100 ya. Ora sudi. Iso golek dhewe kok kowe iki. Monggo. Apaan? Apaan ora alpan ya. Apaan iku Nek neng kene ora wani ndremis to. Heeh. Nek melu aku ngono njaluk tambah 100. Wis padha wingi ki ya ngono. Ngono. Heeh. Alah ya ora Dadi katsek. dadi kewajiban baku. Mbak Sange. Dalem. Apa sampean ki ora iso golek tukang sentem sing nom to? Lah yo malah HP kuwi. Lah wis metik ngono kok dijak. Metik kuwi tanpa gigi dadi rosomu. Sapa? Kuwi pengi. Ora sembrono nanti antel. Lah aku iso tekan kene iki ya mergo panjenengane kok. Panjenengane Pak Ipung iki to? Pak Ipung kuwi. Walah ya sorry Mas. Sorry Mas. Kuwi nek karo piyai kene wis akrab kok kowe. Langkone apik kuwi. Heeh. Kirek nguyuh. Kirek kok kirek uyuh? Lah sono seni iki lak jeneng kirek nguyuh to. Sintringan ora kok kirek. Oh iya ding. Monggo. Iya. Ayo bersih desa. Muri. Hah? Ning nggonku dapuk pira swara ora gelem. Lah, ngopo? Mahal. Kon ngopo, Dek? Ngempul ngono seneng yo pol. Keblungan ping pira soal? Wah ora ming keblungan gonge kadang-kadang disiki kok. Dimurai kadang-kadang ping pindho. Lane sing ngegongi pengawale. Lah terus tak gongi sik le. Lah iku pengawalku. Ore ada Suker. sukar sakit. Yo. Gongke. Iya kiya tumandang karya. Apane ko dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa murehato sukar sakit. Liya nang liya tumandang karya. Menika sampun diaturke. Ya, ben jumbuh karo swasana lek kenyit. Piye Mbak. Lah ya
anu merti dusun ya gendinge ya kudu dititokke bersih desa. Oh, cocok. Ayo bersih desa murah ado syukur sakit kuwi ayo kuwi tujuane ngejak sakiwa tengene supaya melu bersih desa, murih ado syukur sakit. Nah, Gusti kuwi seneng karo barang sing resik. Bener. Mula arep turu kowe kudu resik supaya ngipine men apik ya. Nggih, leres. Ngono kuwi pitutur kang becik ya. Ki anu Lek. Anu wenten ingkang badhe putra daerah mriki. Ha. Nggih. Badhe anu Dono Swara. Oh, nggih. Asmanipun? Adik Chelsea kalian sinten adik Talita. Nggih, adik Chelsea kali adik Talita. Monggo disepati Upin dan Ipin inilah dia kembar seiras itu biasa. Iyo. Upin dan Ipin ada mesinnya tadi senangnya siapa jua. Upin dan Ipin inilah dia kembar seiras itu biasa. Upin dan Ipin ada mesinnya tadi senangnya siapa jua. Selamanya. Nah, Jan, orang isih bocah-bocah ya sepote lagu anak-anak ngene iki. cilik-cilikane bojoku mbiyen ya ngene iki. Heeh. Iya, heeh. Sugeng dalu. Heeh. Nggih, sugeng dalu Bapak. Nggih. Kene-kene ta. Sing Salaman sih. asmane sinten? Dek Chelsea. Oh niki Dek Chelsea, nika Mbak Talita niki ora Dik. Niki sik mboten nganggo kabel iki. Nggih. Nek tekoni aja ngaku no asmane sinten pun mari ngono. Kuwi penyakit. Heeh. Jiat. Kayak putuku. Chelsea. Alah cantiknya. Rambutnya iki lho. Nah iya. Asli nek niku. Heeh. Nek Nggonmu asli nek ora? rambut kula niki rak pasangan iki. Alah. Benten Rambut niku ora kari asli. Kowe kuwi ora wangun nek kowe kaya jaran kok malah kuwi kok. Asmane sinten Nduk Cahayu? Talita. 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 Nggih. Niki? Sekolah? SMP Negeri 1 Piungan. Kelas pinten? Ronde. Terus? Kowe tang ronde rasane kecut gek piye le bokong gedhe kepentut-pentut ngono anakku le nyanyi. Mergo bapakne sing marahi. Bapakne iki ya padha dene kok ora. Ya nyanyi no. Ayo Nduk. Manane Tembang nggih. Nganggo bawa no ya. Ya dibawani no coba. Mbah Kenyet aja ganggu Mbah Kenyet. Ora, aku ora ganggu. Anu aku nek ngene iki wis didoani ngene iki diruqyah niku aku ora ganggu kok. Rada maju. Heeh. Nggih, kene-kene. Nah. Mangga, Mbak. Kirang dhuwur, kirang dhuwur. Kegarane semanten, Dik. Heeh. Sing ninting ki ya ora bener kok. Anu Mbak Suwin mau rak muni kurang dhuwur to. Gampang ya nek dijunjung nek kurang. Nah, yo no. Yo gek tembang. Suarane Oh, lah suarane to tak kira kurang dhuwur. Kan tak junjung. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tutup. Ya. Bapakne sesuk nganggur oleh duit. Lah ngandalke anak wedok oleh golek duit. Terus mengangkling-angkling nang omah. Ning iki wis iso mandiri lho Lek Kenyet. Iso apa? Heeh. Nek ora kaya jenengan, nek jenengan rek nganggo Suritina ning Pasewakan. Busana maneh Karno. Nek gendere apik ngene iki ora nggo kok ngono le. Lah tunggaku gender iki sempyo nemro. Ah. Aku ya bingung ya to. Sakek telake londrat kuwi. Iya. Suritina ning Pasewakan. Lah cek kowe ya nganggo. Panggo gawe lagu nek aku. Oh, tak kira kowe ya download padha aku. Nyet, mesake bocahe lho Nyet. Heeh. Oh iya ya nak. Ya Nana Nina. Luput pisan
yen gampang luwe gampang Percaya ra. Luar biasa Sasmi. yen angel yen angel Dicengkono. angel langkung tan kena tan kena Lho cengkoki ngene iki. numbas arta Nyuwun keplok. Nggih, apa yang meriah tepuk tangan. matur nuwun nah Kuwi nek umpama gelem saged karo panjenengane Pak Joko, wis yakin mulih tuku pedhet. kandhane kok Lah kok iso? lah tuku pedhet ke sing ngopeni ayo sabda Ora urung ya bapakne ra gelem ngarit. Hah? Ora urung ya gek gol ning pasar wage entek ya ta. Taung bapakne wae pemburusan kok. Iya. Raja. Halo. Ake. Iya. Oh. Luar biasa ini iki jenenge. Abutot sakil matrakil ngemut sikil Pinter banget. Ling latih sapa nok Lin? Mbak Uwa sing latih Mbak Uwa Pak Sabdo. Sabdo mandi apa sabdo nemai? Apa sabda tomo? Apa sabdo tomo apa sabdo luntur? sabda wala Ayo, Dek. Yuk ya, lo. Yuk, lo. Ya, lo. Iya. Ya. Ya. Wah, dan tepuk tangan kagem Dik Chelsea. nah Chelsea. potensi apik iki Iki latihan pirang tahun bocah iki. Iki biyen KTK apa nduk nek mau latihan nduk? Mboten, Oh, mboten? mboten. Kapan nih latihan?
2 minggu. Nah, ya ampun. Aku biyen jaman TK aku ki urung diwarai kaya ngono kuwi lho. Oh, sampeyan TK nembang ora kon beda meneh. Bocah saiki kok wis budaya banget. Aku biyen latihane ora ngono kok. Lah sampeyan ki biyen kon nembang lagu wajib ora iso kok. Bocah cilik-cilik jejer mari-mari sandangane resik tumindake becik. Heeh. Lah ngono kuwi pol. Lah iki wis iso nyindir. Iso apik. bawa. Sing saiki lho. Sing ngajari rak ya Mbak Wong. Nggih, matur Mbak Nur. Iki Mbak iki. Iki Mbak Yune. Iki ya iso bawa ngono. Iso nembang. Iki iso nembang. Oh iya. Nih, caket Mbah Nyet kene ya nak ya. Rek maneh dawane sakmene. Iki lho Nyet, nek duwe anak iki rambuté anakmu iki bingung ngene iki lho. Lah iya. Weh anakku tak tau tak ing omah mangani tandurane tanggane kok. Lah ketut. Heeh, nembang napa Mbak Talita? Sineman klambi lurik Klambi lurik. merengu. Oh. Wah, Klambi lurik. Klambi lurik. Langgam mereng. Langgam. wah apik tenan. Digambangi ayah, gambangi ayah. Wah, Gampangane mah kok Suwargi Mbah Mario. Iya sampe ngene iki. heeh. Ayo ayah, monggo Mbak Talita. Wah iki luar biasa. Iki kudune selingguh ngene iki didandani kaya mbak-mbake ngene iki kok. Lah iya. Urung betah kok ya. Oh. Nana. Pantas luwes polatane dasare mas kuning nemu kiring sripat sripit Aluse padha ibu. Aku nek duwe anak wedok ngene iki nu senengku banget yakin. Iya. Anakmu iso kaya ngene iki ora Nyet? Ya tergantung nek anggere iki bibite iki aku karo kowe ya iso. Kaya tange kelakone. Ning iso lho awake dhewe anak-anak ora duwe ndas. Lah kok Memperjelek keturunan kaya. Bapake we ya kaya ngono. Monggo ditelaske. Jos.
Mbak Cange. Nggih. Tane jeneng Waranggana kuwi ndek karakter dhewe. Lah iya Nek bener. upamane aku sing diajari 5 tahun rong karan iso nyantel. Bocah iki nek saking polose nembange. Lah ya ora apa-apa wong jenenge Jawa iki ra ya kudu ganggu. Lah kok Mbak Anu Suhin bareng karo madeg kok si anu sapa ding nikending ngadeg Dik Ken ayo nembang. Nggih, sekejap. Nggih. Sekejap kami sol benak-benek ke. Kuwi nek mbiyen saiki ya wis ora Nek kok. bareng Mbak Suhin medeni meneh. Ngopo? Kepiye? Engko Mbak Suhin majeng nggih. Ya tembange rengu nggih. Ya. Ayo ayo. Ya. Ya nak, terus kena ya. Sajake katon rengu onteng Gongke Mbak. Terus le sinau budaya Jawa ya, Nduk ya. Semangat pokoknya dibimbing ayah. Pokoke sesuk dadi Waranggana sing sukses, sing kondang ya, Nok. Disalami riyen menika mbak-mbak ibu-ibu Waranggana wiwit saking mriki dumugi mrika. Dijaluki berkahin, Nok. Dijaluki donga pangestu. Mbak Yuki jaluki donga pangestune. Iya. Salim, heeh. Syukur karo nembung sangu. Nggih. Iya. Cara-caranmu iki kaya ngono kuwi. Lah yo biasane nek salaman kan karo njaluk sangu. Tapi ra anakmu. Nek anakku tak ajari ora njaluk sangu kok Lah yo. ngapa? Sekolah yo sekolah, ngono mangkat sekolah ora apalan. Sekolah salaman kok karo njaluk sangu aku ngono. Lah kuwi kewajibanmu saiki. Kewajiban wong tua ki nyangoni menafkahi. Bocah ki men ratuman rasah disangoni. Lah kon golek dhewe apa piye? Lah ya ora disangoni, dhuwit ning sangoni kepinteran. Monggo wong tuane bodho. Lah iya, ngono nggih dung. Iya. Ki tembange diaturke wah. Matur nuwun iki Dik Chelsea karo Mbak Talita. Nggih. Diaturke sing mau pamundutan saka Pak Mul. Nggih. Pepeling mau. Ya. Sindane ya men melu ngadeg lek kenyit. Tak urutke saka sing cerak dalang iki. Ya. Diuruti napa ngelu? Mbah Waloyo ngelu ora diurutke kok. Oh gitu. Iki tekse
giliran lho. Gilir ngono lho. Nah, digilir Iya. 1, 2, 3, 4. Siji mbok siji. Ya Mbak, ngadeg Mbak. Ya nok, ngene nok. Klambine iki koyoke legi banget ya Nyit ya. Heeh, ora usah mancing. Lah ngapa? Lah nek legi ini aku ya tak mut. Wah. Kowe Yo, kok tegese permen ngono lho. Ora ngono. Ya ngene nok tak sulurno. Ya. Iki. di anu miken di. Ya. Heeh. Ngene piye? Ayo nduk dikenalke nduk. 12. Asline sapa, namane ngendi? Ate kaya tanggane Paipong to iki. Ngawur. Sugeng dalu nak. Wilujeng dalu. Nggih. Sik tak salim. Emang kok Oh iya mriki? salam Pak Dalang. Mas Jan. Mazda. Sehat selalu. Mazda ini semangat bukan selalu. Mazda tapi Mazda. Nggih, heeh. Nah aku ya Pak Jan. Pak Jamu Negeri. Iya, Pak Da kowe, Pak. Yuti. Putih. Nah. Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Mas Dalang. Rada rene kedangan awake elek kenyek. Oh iya iya iya. Rumah aku Berarti siji kok kok nak- kebabake kamera. Oh aku ya gumun tak. Awak kok 5 kilan. Iki ki ora 5 kilan. Lah. 5 meter kok. Iya, kenalan karo warga kene. Asmane sapa? Daleme Deret pundi? tepang Bapak Ibu warga masyarakat pundi niki? Klenggotan. Lenggotan. Klenggotan. Pundi? Sri Mulya Sri Piyungan. Mulya Piyungan. Bantul. Bantul. Projo Taman Sari. Projo Taman Sari. Heeh. Nggih. Nggih. Kompliti. Kek sapa asmamu? Asmane sinten? Kula Ainun. Ainun. Ainun apa Ainin? Ainun. Ainun. Ainun ki cedak sadaratun. Basa Arab. Lah yo Ainun kan cedak sadaratun. Heeh. Nggih. Omahmu Bisa ngendi? jadi. Kula Tepus. Kuliah ning ndi saiki? Teng Parangtritis. Oh, alah. Jalan Parangtritis. Larang ngono. Oh, kuliahmu ning Parangtritis ana. Cedak Parangtritis. Aku Oh, mau larang prinding ngono lho. Monggo aku ki domisili ning kono suwe ya. Ora ketemu iki ora. Lah lah aku ora tau bakul kembang kok dadi ya ora tau ketemu aku. Lah Aku rono iya. ku nek Selasa Kliwon Jumat Kliwon kok ya. Lah ngopo? Siaroh. Apa kono kene? Lho ning sebelah belu. Aku ki biasa ning rono. Lembang Nun. Heeh. Nggih. Kowe kok lemes iki ngapa? Ngantuk, Mas. Waduh. Nyambut gawe iki sing profesional, ngantuk dikaya ngapa iki kudu sing semangat. Kowe Anu iki. berarti nek lemes kon push up. Heeh. Oke sehat. Aja. Lah Lah, jare turene aku kon nek- push up. Ana wong Nek wedok. push up kudu enten lambarane. Ora. Ora ki omahe tepus. Mbah dilambari Mbah dipun kersa mboten. Aja kacari elek nah. Heeh. Nduk cahayu. Daleme tepus. Nggih, Bu. Tepuse pundi? Tepuse Purwodadi. Yalah sik kidul kono kae. Lah nggih. Bisa dalah. Terengane wong tepus ki asu-asu. Ayo. Heh? Ayo. Lah saking mantepe wong tepus asu-asu. Lah nek kono ki muni Y dadi Z. Gek ijik sekolah apa wis ora nduk? Tandane Tesih sekolah. Wis piro? kuliah. Kelas piro ya nek kuliah? Kuliah ora Oh, nganggo kuliah. kelas-kelasan. Ora nggo kelas-kelasan. Mlebu semester Semester 1 iki. piro? Semester 1 iki wong sing Ijik anyar Jabang ini. basi, aku biyen dolan ning omahe kono diusang-usangke foto rokok. Foto rokok ki apa? Foto rokok ki kembang turi. Foto rokok saajeng-ajeng ngene. Kelintang-kelintang rukun Islam. Yo. Nah, Rukun Islam. Luar biasa ini. Kang lima Kang lima puniki. Sah tepus kok suarane api. Lah, Sepole. Sepole. Lak mambeser. Yo alah, besere mbok emplok yo senengane bocah ke. Oh lah marahi suarane apik. ayo emangane kuwi sing beser. marake apik. Katindakno mring para sasama. Ya. Katindakna mring para sasama. Ah, ah, aja padha ngebleng. Lagi man dilem Ngebleng. ya aku. Eh? Lagi man dilem ya. Piye lagi be dilem. Iki Lah, kok mau ki mletho, ke? diprank karo Mbak Cange. Lah Mbak Cange le ninting ya ngono iki melu.
Aku ninding. Aja blosokno ta. Sing blosokno ki ya sapa? Ora kowe ora tak blosokke ning tak jak blosok kowe nak. Ya makape aja padha. Aja padha. Anek semnu diblosokke pawone sepira kok ya. Kowe tak plotrokke lho lek kenyit. Inyet jare nyot. Iki aja nyetak-nyetakke to wis to. Nek aku karo lek kenyit ya wis akrab. Biasa. Nek lagi ketemu iki. Nek kowe mbeluk aku kenyot iso tak kenyot tenan kowe. Pengen apa piye? Akibat tak peling lho mah. Ngedan lho, kok tak Lah jare kenyot jenengku ya to. tak bungkem lho ngene. Kula pahit kok. Ketok iki lho ketok. Nek bani aku kelingan dia. Karo bronjong. Aja padha. Aja padha Ditinggalke. ditinggalke. Kabutan gelungan kaya dadi aro rada ngene. Ah ya ora apa. Ya mangsa nggake to iki. Tak sanggane saka mburino. Nah kowe nembang omen. Aku kesel ya ben. Nek ra ngene ya ora nyambut gawe kok. Ya ampun Mas. Mbok goceke dadi bentuke beda lho. Heh. Bentuke mleyot kok ya kowe kira. Mosok aku kok nyonggo liyane. Rukun 5 rukun Islam puniku. Ya. Rukun Islam Niku. niku. Apik sing kowe. Ya ceng kok tepus Iki niki. iki arep minggu ning Banyuwangi kurang sithik iki mau. Ning ya apik malan kolaborasi kok ya to. Iya. Ora apa-apa. Sahatate. Nah, aku maklum. Sahatate. Kang Angka. Nah, Iki lho Ora. Ceko. Siji. Siji. Aku nek duwe pengeder kok ngene iki aku wis ora nggo HP kok yakin. Kang Angka loro salat. Kang angka loro salat Dene kangka. dening kangka Telu. telu. Ramadan. Oh, wis ditintingi Pak Guru cetone kaya ngono. Iki Pak Guru. Dene kanca nggo HP tang ting tang ting. Ya kowe kok kowe. Ramadan nindakno poso. Ya. Ramadan nindakno poso. Papat ya kaping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Sing nembangmu rak karek ngurutke ya to. Iya. Jidat rolat luso patkat moji. Heeh. Jidat ki ping 1 maca Sahadat. syahadat. Rolat ki ping 2 salat. Salat. Luso ping 3 Poso. poso. Patkat sing 4 zakat, moji sing 5 ngibadah. Ibadah haji. Wis nglakoni iki nyet. Bisa. Kok arang nggo munggah kaji wedhuse wae ra dikombor. Polare wentek tok konsumsi dhewe. Nek aku kaya Pak Joko kena ping 3 paling tidak ya. Ya, Mas. Are. Ya, aku takon ewe. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Iku perintah agama. Limang awan betul. Ngelik ono ning donya mung sedelo. Sapalan tawakal pasrah sing kuwasa. yen kepareng sesuk munggah suwarga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
janjine tansah dielingke wis janjine padha nindakake akan mus kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar Salat sayang dingatoke tindak unggah amare lan isa sanggepe prayogane ditata salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok uga suwarga Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi Yo. sampun Mbak Sange kepeling Nggih. sampun dalem aturaken kalian Dik sapa mana jenengmu Ainun. Ainin. oh weh Ainin Heeh. Iki Ainun ki jenenge nggon KTP Ainun Elizabeth Suginem. Iki aja kok isu ginem ala mbok kek partilah ngono sisan ngopo Ya apik suginem iki. Lah apa Ainun Elizabeth Yatirah ngono pokoknya. yo ya ya ngarepe niku pun apik bunine kok ngono Engko nek Yatira nyinggung kali Mas Ipung lho. Malah dhek seneng Niku terus anggere sebutan terus gragap. tukang slenteme gampang tersinggungan lho kayak tenan men. Kayak nek tersinggung terus ngentut separan-paran. Iya. Wis gak linggih Ainun. Iya. Ki mau pepeling sampun sah nggih Pak Mul. nggih Gusti Sampun. Allah mboten mutangaken kawula mboten kepotangan Leres. sasinampurna mboten dados punagi Nggih. Mbak Sange Nggih. Podang kuning wonten ingkang ngersakaken. Ngersakaken. ngersakaken Ora ngersakaken. Ngersakaken. ngersakaken Mbak Niken tak sepoti pelek Iya. bareng Mas, pelek bareng. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. iya yuk Tata laksana kita ini rumah tangga Tangane ngene kabeh. Didiklah putra berpribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PK. tembang Niki judule napa Mbak? Mars PKK. Iki salame enek, salame enek. Apa kabar PKK? PKK-ku, PKK-mu, PKK kita semua. Oh gitu. Baleni. Mah, wis iki tembang ning Mengku Pralampita Iki keluarga berencana. keluarga berencana nek duwe anak kuwi sing apik kalih dosa
Kalih kok ora nggo dosa. Dua anak cukup. Monggo klenyet iki bajut 5. Kalih dosa, kalih mawon supados mboten rekoso ngono lho tegese. Ngaten. Heeh. Selamat malam Mbak nih kan. Selamat malam. Salaman sik. Halo, sehat nggih? Alhamdulillah. Aku rajak salaman ya ora apa. Ojo salaman karo kae Mbak nih kan. Selamat malam, Mas Kenyut. Kok dadak nganggo ngono to Lho, nyeneng dijilat lho. Nek karo bocah iku kudu kaya kirik jilat barang Bocah nopo aku. karo bocah disayang kudu tangan. Lah apa? Wae lagone polsek. Ngapur kena bapak Babin Kantimas Pak Kapolsek rawuh. Selamat malam. Warga masyarakat dongakno Mbak. Coba Dongamu ora ampuh. Nah ya. Ampuh dongane wong suci ya. Ayo. Aja kaya ngono to. Suci nggo napa? Nggih. Suci dalam debu. Dereng ndedonga kagem sedaya warga masyarakat jenggotan. Klenggotan. Klenggotan. Piyayi kene iki do ora duwe jenggot. Takon jenenge jenggotan ora tekan nganggon iki mau. Ora aku maca gapura mau iki karo merem-merem dadi ngerti ku jenggotan. Duwe jenggot wae do dicukur kono. Klenggotan. Nggih, kagem sedaya warga masyarakat klenggotan. Dan bangkel. Dan bangkel. Nyawiji iki memang. Oh, kalih padukuhan. Oh, nggih. Kok mboten dhewe-dhewe wayangane? Lah yo. Lah, Sisan ragate dadi siji. Ngaten. Nek dhewe-dhewe kesenengan dalange ngono. Mosok seminggu wayangan ping 7. Mesake sing rewang no. Wae nek sing rewange ya mesake Pak Joko. Sembrono. Nggih. Nggih, mugi sedaya warga masyarakat pinaringan sehat. Amin. Pinarengan. Sik ditata. Lambene rasah kami sosolen ditata sik. Lah piye dhek mingkem dadak nganggo ngono. Iki kaya bojoku wingi. Tak Ngapa? behel ngene iki to. Arep ning alasmu tawa-tawa tanggane nganggo kacan kinara. Kinara nganggo, kinara. Bojomu behele nganggo apa? Nganggo apa? Bintret. Ayo. Beda kok, beda karo Dek Niken iki. Beda to. Bintrat gek dideki batako. Mugi-mugi Pinaringan kaparingan nggih, sehat. panjang yuswa kathah rejeki. Amin. Amin. Minjang tahun ngajeng nanggap Mas Yusuf malih. Amin. Insyaallah ya heeh. Nek do isik Isik apa? ya nek do isik ngono lho isik wayangan ngono lho. Lah ya isik. Lah ya malah sesuk ganti profesi dadi tukang becak. Ora kowe. Oh lah ngono. Niki wonten dawuh. Podiak iki. Podang kuning ingkang ngersake. Menika saking Pak Sumbada. Dari Mister Sumbada. Pak Sumbodo piyayine ingkang pundi, Cuk? Nika saking Gading, Gunung Kidul. Gading. Oh, mersani lumantar live streaming. Kuwi Sumbodo tanggoku kuwi. Nyanak-nyanak. Tenan. Pak nende utang. Ora le diutang. Sumbodo tanggoku kuwi bojone Ngatiem. Oh, jenenge ya Sumbodo sok kulino njaluk lagu-lagu ngono kuwi. Nang kudu iki. Kudu kuwi to, Bu. Iki ora kenal. Nek kuwi ora nggo katresnan ya to. Saiki rak rek maneh ireng ning nggonamu kan ora ireng. Mbak campur ya kae. Nanone no pawane, Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Nah, wis ora ngono kuwi. Nah wis dijisiki kene. Wong anggere iso tak tukoki gelang 20 gram ngono kok. Tenan lho Oh, iki. tenan. Diteso. Sing kok iso kaya Diteso. Ora nek tode saka ngendi? Ana becak wing nganti 20 gram lah. duit ning ngene kowe wingi kae lho tak balekke neh ngono tegese. Utang to. Ha iya. Coba cengkoke nok men ditirokke Mbak Yu musuhin ya, Cek. Nadyan wujud temong peksi. Wah, kurang sip kuwi. Ah padune ora kuat. Coba baleni kowe mono. Ado kok. Kurang ombo niku. Nah, dadi nek kudu ambo. artikulasine sing cetone o ya a, ngene. U ya u ngono kaya Kayak resepnya niku ombone sak mik ngeten iki. Nah, coba nok diwarai nok, Mbak. Wis tuwa ora iso mangap. Lah kudune wis tuwa ki malah gampang. Lemune sapa? Gampang lho. Lah iya. Iki perkara mangap lho. Lah yo aku ngandake nembang. Nadyan wujud Nah. temong peksi. Nah, awul.
Agawe monggo Mbak Niken. Agawe talining Aku nek di pesinden ngene maca saknyangan tak bayar 3 juta kok. Lah kok aku ora mbok jak to, Mas? Kok aku ora tau mbok Lah jak. engko dikira aku kumawani karo adikku lanang Yusuf ya Ora. to. Nek nggon jenengane ora apa-apa. Nggo aku ora apa-apa. Jenengane padha-padha mitrane Pak Pardi, aku ki ponakane Pak Pardi. Oh sampeyan iki punan Pak Mardi. Ponakane. Wah. Pak Deku kae. Iki nek arep tojak jaken. Oleh to iki? Oleh. Dil iki ya. Heeh. Ning ra kena batalke. Ora. Ora, Oke, aku siap. ki Ora sapa-sapa mbok jak nganggo, neng ndi? Mas. Arep mbok jak neng ndi? Sapa-sapa nganggo. Yo biasa sapa pasar to. Wong aku ya bakul wedhus kok. Ora yo kon Kejak Lah aku niken. ngopo? Heh? Bakul wedhus kok aku mbok jaki nggo enggak ngopo? wani dadung no. Halo. Halos manis nengsem make Diajeng garwan ingsun kene caket marang pun Kakang kene Yayi. wonten dawuh Kang Mas. Iki ngopo to? Nganti Ngaku kaya rupamu ki bagus-bagus kok. cemburu. Ngelingono mau ki. Aku ki mbok pasrahke lho. Ah, Pasrahke dipasrahi. saka Mbak Waluya lho. Dipasai kon ngopeni ngono to. Jaba jerone ki. Lah ya pilih iki kacek 100. Kacek 100. Enek kuwi ki ragate ki akeh ya, Nyit. Nek upamane nyedaki ini kan ki ragate akeh. Apa aku biyen kurang akeh sing ragati kowe alismu aku adol pitik. Idepmu sing numengeng tawang kowe aku adol sempe. Gensumu ki aku adol pejet. Terus Ono rai kok kaya kanjang. Sesuk nek karo Dibeli aku, ngono kuwi ta ning Mbak nek karo Waluya. aku jenengan adol ginjal. Aja. Mbak komplit sisane aja ming ginjel, gek komplit biang didol kabeh. Wasa minggat kula goleki si podang jenar Ibu bunga hinga iba bunga Aku dadi tuman melu Dik Yusuf iki. Tuman iki ya sesuk wis arep jane. Sesuk tetep ngejakne to, Le? Hah? Ngejak to. Oh, Iki aku ndongake Mbah Waloyo gek men mari ning tetep ngejak to. Sesuk tak jak. Yakin totok gamelan. Tak jak nyetak batako. Oke. Heeh. Nyanding bisa dadi jelas. Wis sesuk sinau kuwi. Aku ora golek liya nek kowe iso ngono kuwi lho suaramu jebret-jebret. Lah aku golek sing luwih apik Aku biyen dek umurku padha nikene suaraku ya apik. ya apik ngono kuwi. Saiki rusak rak kahanan. Nek busuhin iki bawa kemau lho. Alus manis tur merak. Kemau rak donge nek asmara ndono iki tiboke. Nek busuhin biyen iki alus manis tur merak ati. Kemau rak nang semage. Busuhin tibone i dadine i. Nah, Gedek medeni. So, ayo lah. gak tiba momen diwedok meneh mah aku. niki digarap pripun? Lah ya jenengan penake digarap piye kok? Nah. Kula digarap Monggo Mas Kendang ajeng Ah. garap dek niken pripun. Kuwi pira? Digawe ongkek ria. Oh, Anak sing Dangdut garap. nganggo kendang batang. Oh ya, iya. ya Mas Roni. Ya. Ayo ya. Ansor laras. Asoy.
kerja ora jajan. Sasawan neng omah wis ragasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mungkin miteranganku ngene ora krasa esok awan nganti bengi Sarawing Ipo bunga tak seranane Mas Mojo. Hei. Ya. Hei, aha. Ora kerja ora jajan. Sarawing oceh Ayo yo tak sawang tambah manis Ipo bunga Matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Ki nyo Mbak digawa sawerane. Wes alhamdulillah. Kasih ya. Saka pusat iya. Terima kasih Terserah Bapak rezeki. Yusuf. Bapak. Anggepmu Disyukuri ya to. Iki mau kon gawa iki tegese le masrahke piye mondok?
dicetakke saka pusat. Gur kon nggawa Kon lho. nggawa Dok. to iki? Tak atur tak ngehke ora. Ora ngehke. wonten. Niki sok ngleboni kas sinden iki Mas Yusuf ngono niki. Sok ngleboni. Ngleboni Nggih, kas. Berarti aku sesuk ngleboni kasinden ya oleh to. Ora. Oleh. Ora. Ora. Nganti kok duitmu ki turah. Apa dikas dhewe wae mbokmu. Heeh ya. Nggih, Ki mangga. Mbak Yanti dikersake kok mau. Oh iya, Oh, iya, Mbak yo men Yanti. digawa kono, heeh. Karo Mbak Simbir. Oh iya. Ayo berdua Mbak, katanya berdua. Sepate apa, Mak? Yen limat aku Yo. kelingan aku pokok. Yen tanggo lara. Yo yo yo. Ya tulisan Ondo alayo enak. Kaya eling aku. Apa kapote taman asmara. Upo kae Wewe kabiyen. Kaya kelengake. Buka kae kepetrito awaya wangi Nganti kakak terima. air putih didol Catatan kata luntur. Luntur saya menaati aku kowe dadi ning gubuk asmara. Matur nuwun. Nyoh, iki tak bayar di muka sik. Aku. Heeh. Ya kene. Jare dibayar di muka. Mau ndak kualat wong jenengan ki tuwa kok. Ya aja di muka berarti. Lah ndi? Nang ngendi? Ya liyane. Ah, Kene lho. kok rumah saku Mbak Sange kok Apa lumomen ngarep to? nyawar kok ndedak goleki nomor. ora kok perkara lomo lek kenyit. Lah kepiye? Iki mau saka pusat memang wis ditransfer 200. Oh. Nah, sing 100 nggo aku, sing 100 nggo Cah telu. Mak Yanti. Oh, tak kerut sing 100 sah telu. Ora. Nanggo jese katok pun mboten usah berharap. Ora. Rene ya. Lah iki lho masak yo nglangkahi kok kono. Iku ndak. Lah iki seneng banget berhalusinasi Tak ya. langkahi pun. Tak langkahi yo. Nah, no matur kuwi. nuwun. Lah iki rega pira iki sijine kaya ngene. Aja dicepling to. Kita nggo jahitke katokku wingi. Heeh. Lah, tane ya katokan barang to. Lah kepripun? Ya tekse iki Mas sing komplit ngono disebut lho. apamu no? Jane mau karo meh Niki nyebut lho, cincinku iki mau. boten niki sik 100 loro. ning iki mau arek digondol. Kene-kene nok tawarai. Pripun? Anu maranggono ki aja dermis. Lah, Aja moto duwiten kok ndak dikira tek ning ko bintang tamune kenyet ko seniman moto duwiten. Lagi terus? Nun sewu Mbah niki jenengan asta mawon nggih. Nggih monggo kek mang jangkepi 200 nggih. Kene, engko dek bablasnya nak. Nya, engko dek dihapus klenyet. Nah, iki ana apa ta, Fi? enek kinjenge. Oh, alah. Oh iya, Aja men. kira-kira Aja digusah. Kinjeng ki pralampita. Apa? Kowe cerake leluhur. ya ora apa-apa to. Tapi leluhur apik kok. Ora krasa ya aku. Oh, lah kowe ngono. Nah, karo iki Mbak Simbir, iki warga Putat. Iki. Menika Pak Joko, menika Nggih. ki warga Putat Pak Joko. Pak Joko kira asline daleme Putat kono. Oh nggih to. Tangga. Matur karo Bu Endah. Sing saka Putat sinten ta wau nggih naminipun? Ya. Bu Nggih, Pak. Endah. Nggih, Bu Endar, Pak Joko. Kula Via saking Putat. Nggih, ngoten mawon matur nuwun. Lah terus karepmu arep ngopo? Lah nggih umume kek pripun ngoten nggih. Dumeh padha-padha Nggih boten Putat. napa-napa boten meksa. Dumeh padha-padha Putat. Lah kok. nggih lah maksud iki Ora meksa Nggih. ning bengok. Didongake Pak Nggih, Joko. nggih. Didongake secara anu parian. Umpama nandur tela oh nandur tela nang isor bayem. ning isor bayem. Muga Pak Joko ayom ayem tata titi tentrem. Allahumma amin.
ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Cara mbir. Telo. Jo melu telo. Ya, Nek wong wedok ku kudu telo, Lah, telo ki apa? wong lanang. Ngomong kok ngeyel. Men. Oh pilihane dhewe-dhewe kok. Wong nggone dhewe-dhewe. Apa parianmu apa? Mbir? Parianmu apa coba yo? Nggih. Nandur Nandur telo. Heeh. Karo pari. Nah, apik kuwi no. Men pepak. Heeh, men pepak. Mugi Pak Joko. Joko Heeh. lancar rezeki. Amin Allahumma. Allahumma amin. Apik, Yanti. Yanti. Ayo ora melu telo lho, liyane telo. Misale anu goreng karo ngono dadi kabeh. Menek klopo. Nah, apik kuwi. Ning nganding sumur. Nah, ngono kuwi lho nek gejegur hati-hati. Nek Ora ati yo. sumur. Mugi Pak Joko Heeh. panjang umur. Amin Allahumma amin. Saiki bojoku ya. Nek oke. ora iso suda 70. Lah namung parian ngono mereka ya. Aja Ora telo kena lho, Bu. telo. ora kena telo. Ora kena telo. Mau wis nandur-nandur saiki. Saiki sing apa? liyane nandur. Tumbas genti, Bu. Tumbas. Mangan, Bu. Apa mangan? Mangan sego. Wis kulino dina segati wae. Lawuhe tahu. Tahu. Tegese Empuk. Enak. Enak. kowe iki kon parian ndongake Pak Joko. Umpama mangan sego Mangan sego. Lah kowe tahu. dicampur uyah. Dicampur ya. Muga Pak Joko. Suaraku dadi mletho ta? Heeh to, nirana aku dadi mleto. Mangan sego Mangan sego. dicampur uyah. Dicampur ya asin no. Lha yo sing tak parian. Nek ora Dica- uyah yo dicampur Campur uyah. uyah. Muga Pak Joko Pak Joko. kuat ngibadah. Allahumma amin. Ora kena turu golek ukara dhewe yo. Yo iki. Kayak iki selarep diwul Wis Gunung lakon iki Kidul. loro. Yo gelis yo. Wah, iki dadi aku. Heeh, jatahmu kok. Mangan Iki aku wis mangan sego lho. mangan sego lawuh tahu kayak Pak Joko apa, Dik? Oh lah tak kempit tenan kowe kok. Mangan sego. Nah. Lawuhe tahu. Heeh. Muga Pak Joko tansah tentrem rahayu. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ayo, diwul Gunung Kidul. Wah, diaturke. Ayo, Cak. Yo. Mas Gali. Yo. Yo. Kok jenengan tengah. Panturan kita sendam. Tak pikir sampean wis lali Mas. Karo aku takut Nyala iyo. panggonan dhuwur latah ayo tak wetan-wetanku. Sing konan Sing kondang gaplek lan jiwul. Watu lintang cik apa watu kapur. Aba bagayang seni ojo maido. Sing paling kondang alatur wisuwur. Ya. Amel. Iku kabeh papan wisata dik. kaya-kaya elekake. Ajak kaire nora bakal kulo Mas ketoprak campur sarine gunung kidul dalan Gunung Kidul. wis pasti pulen dik waku gak ngibul ayo Tak pikir kowe wis lali Mas.
kondang gaplek lan diwol watu lintang cik watu kapur ababagayan seni ojo maido sing paling kondang walatur misuwur amul Hey. ayo deh iku kabeh papan wisata deh Saking apa wedi anda sekae ora bakal kuciwa ketoprak campur sari neng gunung kidul Mas gunung kidul wes pasti pulen aku gak ngibul iku kabeh papan wisata cik Saking apa wedi anda sekae ora bakal kuciwa Siken mas ketoprake wayang kulit nang gunung kidul Mas gunung kidul wis pasti pulen aku gak ngibul lo Oh. dua lulu nuwun Mbak Sange Mbak Cange, Mbak Limbu. Nggih, samar mancung sinupet lek kenyit Desuhin. Nggih. Oh, keripik gedang keripik telo sithik edang sing penting rata. nggih Ya, guyon Matur ana sing watese. Heeh. Nggih. semanten ugi Nggih. Mbak Sange Semanten ugi aku urung muni apa-apa kok oh semanten. iya keripik gedang keripik itu lah kok Oh. bakul keripik to saiki Ora kuwi parian. oh ora ngono sithik edang waton Waton rata. Saiki matur wonten kesanipun para sedaya pamirsa sedaya. Nggih. Mekaten anggen kula cos panglipur wonten ngarsa panjenengan sami kathah tindak tanduk ingkang keladuk saestu menika namung kinarya miyak sepening swasana wonten ing dalu menika mugi-mugi warga masyarakat plenggotan. plenggotan tansah kalis nir ing sambikala lancar anggenipun pados boga wastra Amin. pangupa jiwa amin Amin. Allahumma Amin. Iya, ya mak tak dherake.